Nuwun dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Eyang ing Ketal Kandha. Sang Maharsi Mara Bisma kula ngaturaken pasegan panakrami mawantu-wantu mugi kunjuk sandhaping pepada paduka Kanjeng Eyang Penemban. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng Putu Prabu. Putu Prabu Duryudana iya. Pelembagenira Putu Prabu tak tampa tangan kula tak kalungake ing lungaya. Tak patekake ing Peneloja. Rumeketing Wardaya Amuhana bawa leksana raliwat pudyastinipun kaki ing Ketal Kandha. Tumuli tampanana, Nger Kurupati. Lho nggih. Sangeting pamundi kula paring pangestu Kanjeng Eyang ing Ketal Kandha kula tampi. Tangan kula kekalih kula pundi ing mustaka. Ame wahana rah daging kayohanan. Putu Prabu Duryudana iya. Koko Prabu. Koko Prabu Mandura sarawuh paduka kula ngaturaken pasegan palakrami mugi kunjuk Koko Prabu. Weh ladalah. Inggih Yai. Kula tampi pelembagenipun Yai Prabu ing Ngastina ingkang rumentah pun Kakang Mandura. Kula cadhong tangan kula kekalih kula kalungaken ing lungaya. Kula petekaken ing Peneloja. Ame wahana bawa leksana boten langkung pudyastinipun ingkang Raka Mandura Kewala. Mugi katampi ya Yai. Koko Prabu sanget ing pamundi kula. Paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu ame wahana daging kayuhanan. Boten langkung mugi kasegecakna anggen paduka lenggah Koko Prabu. Weh ladalah inggih Yai. Sampun boten kirang prayogi Yai. Wah, lole bluguduk monyor-monyor emprit gantel buntuting iso andeng-andeng cilik mula dicuplak dadi ngoloh-weloh. Penemban sarawuh paduka Sang Adi Penemban ing Ketal Kandha kula ngaturaken pambagya panakrami. Iya. Penemban Begawan Duna pelembagenira tak tampa raliwat taklimku tampanana Penemban. Kawula nenten inggih. Pundi dawuh amehana tentreming malah kula Penemban. Sinuwun Mandura ngaturaken pambagya panakrami sarawuh paduka sinuwun Paman Duna. Raja pisuwan kula taklim kula katura Paman. Inggih, Ger. Semanten ugi kula Eyang rawuh paduka ingkang wayah paduka ing ngawangga ngaturaken sumangga pangabekti kula mugi kunjuka. Iya. Karna pangabektinira tak tampa. Akarya suka marwateaning tasipun kaki. Koko Prabu Mandura pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya Yai Karna. Pangabektinira tak tampa ndadekake suka legawaning tiasing pun Kakang. Kanjeng Eyang pinangi malah kula tanpa pepindhan sasampunipun paduka Kanjeng Eyang kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Pinangi malah kula persasat kelawan Jawata Suralaya ingkang badhe paring kanugrahan. Duryudana iya. Sumengko pangawak Bajra pratanipun kaki kaya tak jangka-jangkao sepisan ya kuwi Enggala Prapta. Ana praja Ngastina kuluk ora liwat pun kaki amung nuhoni. Ngawala ingkang wus prapta ana ing pertapan Ketal Kandha surasaning ngawala
Kalamun to likalungguhan iki pun kaki kudu enggal-enggal. Ya kuwi prapta ana ing Praja Ngastina. Wigati ingkang sinedya linembuk ana ing Pasewakan Agung. Inggih Yayi. Semanten ugi kula Yayi, budal kula saking Mandura. Bebasan kadi kula gelak lampahing titiang kula gajah Kyai Puspadentuk. Bebasan lan tinapak bumi nggih awit saking raosing manah kula parikedah enggal-enggal pepanggihan kelawan paduka Kyai Prabu ambok bilih wonten wigatos ingkang nedya. Inggih menika pun dawaken samapta dumatengipun Kakang. Pun Kakang samapta ing gati sawega ing diri. Menika nampi dawuh paduka Kyai Prabu. Kawula nuwun. Lir sapating sun kang tumiling angulati puspita kang medom endah ing wani midering taman non Sekar Warsiki kumenyuting tias boyata jatu krama Kanjeng Hyang saha paduka Kanjeng Hyang Koko Prabu Mandura ana dawuh menapa nggih Putu Prabu? Inggih kados pundi Yai? Mekaten Kanjeng Hyang pramila paduka Kanjeng Hyang daya-daya kula rawuhaken wonten negari Ngastina menika ingkang wigatose namung badhe kula suwuni pemanggih penemu bab perkara apa? Dinten menika para Pandhawa sampun makempal wonten petapan Saptaarga. Esdine manah nedya mulyakaken amangun kaendahaning petapan Candhi Saptaarga. Iya, banjur lamung kuciwanipun kenging kula wastani para Pandhawa menika nerak angger-anggering kasusilan. Nerak tata krami ngicalaken Subasita sabab menapa telah Saptaarga ingkang pambayun menika kula mestinipun Kanjeng Hyang inggih priksa wayahipun begawan abiyasa ingkang barep menika kula nanging kenging menapa para Pandhawa kumawantun derajat-derajat lanyu-lanyu badhe mangun Saptaarga mboten nyuni dipalilah kalian kula. Menapa kados ngaten menika mboten pak dada kula mboten apuk wedal kula.